Lingane puja tulan jangan penek no pimbing kuwi lulu penek no kami sepung kumbung batal rembulan kumbung jembar kalangani dura uri rokok kretek aline sutra kirim putret dondo moto lir lir tandure bisa milir tak ijuru yoro tandalu tenanya reningane puja tulan kangen penek no bimbing kuwi lunyu penek no kami sepung puturi kumbung jembar kalangane Dura uri rokok kretek taline sutra kirim putret dondo moto rokok kretek taline sutra kirim putret dondo moto Ijo kodong turi duwe putu tinggal mati kodong turi melok anak nangis tinggal ngorok anak nangis tinggal apa? Ngorok. Aku pinter temen dari kasih ngarang ya Allah. Dandut Imbak lili mati kesenu Sendatano nganggo pring silatan aku ngimpi ketemu Mbak Ayu rokok kretek taline Kok ngerti nih kok cuwe dondo moto kok ngerti iwak kejenu kok barang mbok. Ya Allah, ya Allah. Ijo kodong turi duwe bojo ora dadi. Ya Allah, dongane lek temen. Ya Allah. Pantesan lagune ono. Ijo kodong karo duwe bojo tinggal lunga. Ya Allah. Kebangetan ya Allah, enek maning sing ngajari sapa? Sing ngajari sapa? Nyora ngajari ya lho. Lili ketemu sendatano pring silatan aku mimpi ketemu Mbak Ayu golek anongi to ramben. Aduh, ya Allah, sing ngajari sapa, Mbok? Kok ngerti ya Allah, sing ngajari sapa? Ijo kodong karo duwe bojo tinggal lunga. Oh, dungane Rika kaya ngene pantesan. Ya Allah, matur suwun Kak Alfi. Awong tinggal lunga wong kuliah kok. Kuliah. Aduh. Kira ora nyangoni juta. Iwak lili mati kedenu sendatano pring silatan aku ngimpi ketemu Mbak Ayu dilek anongi to ramben dadut lelo lekdung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Nur, sugeng dalu. Lir tanduri wesem hilir tak isuru yuru tak tenggu pengantenan elingane puja tulan jangan penek no pimbing bui lunyu penek no kari sipung bujuri bumbung jembar kalangane sura ure Krotok kretek rokok kretek taline sutro kirim putret dondo moto.